Tenun. Terus tunggal malih? Menika? Menika? Oh, wonten 100.000 matur nuwun. Kedo lungguh ra tak kei lho, soalnya kedo lungguh ya. Sabar lek, gosek lek. Mas Tejo saking kula Ibu Sukyem kalih Ibu Hartini. Niki karyawan penambang pasir Mas, nyuwun lagu setunggal konco tani dipun bawani kaping kalih lumiting asmoro. Matur nuwun sing aturke Mas Tejo. Cek apa kuwi? Buri keneng. Kepiye? Tulung sing nyanyi Om Tejo dan spesial duwite buat jenengan. Oh matur nuwun bar ini. Ora apa matur nuwun Bu. Mas Pur, Mas Pur. Ora sah wedi, ora sah kepengin ya. Iki Mas Tejo ki seniman sing wis kondang. Kondang. Apa jenengan niro ke kewan-kewan kan lah yo iso swara. Iso. Pinter to swara kewan. Lho lah kuwi swara ning alam donya ki kewan kan iso kabeh. Lah iya misale ke swara kireke piye? Au. Kira ning apik iki karo kirike. Nek swara sapi, moh. Lah moh yo kene. Ngono kuwi kok bingung entuk satu. Pare lho, Bang. Iya to, Bang, kowe kepiye? Swara kewan pinter? Heeh. Nek kirekmu piye? Ah iya, nek sapi, moh. Moh yo wis. Kok bingung lho. Oh alah, kowe iki terangane anu to. Kapi ya? Apa jenenge? Plesetan ngono to. Ki jebak aku lho. Ya iya ya. Kowe tau dolan-dolan ora? Aku. Ayo sering to. Wisata-wisata. Ning Ayogja sing terkenal lah Malioboro terkenal. Malioboro terkenal. Bringharjo. Bringharjo. Terkenal loh sithik Gunung Merapi. Gunung Merapi. Di Indonesia tuh ada pulau yang namanya di daerahnya Pulau Dewata. Ya. Nah, itu kan terkenal. Heeh. Terkenal pulau Bali. Makasih, Mas. Ora ngono ndak ora bali. Iki piye to? Piye to? Kosek-kosek rene, Jo. Iki desak. Kowe mau takon aku pedus unine, Mbek. Mbek. Akhire aku nek sapi mau. Aku mau mbok juko. Tak juko. Lah iki aku takon. Iya. Papan wisata di Indonesia Pulau Dewata itu dikenal pulau Bali. Ya Bali lah ya rampung to. Wah. Wow. Kur Bali wae kok ora iso. Matur nuwun, Dik, wis digawake sedelok ya. Matur nuwun. Iki sore iki lho, siapa yang bawa duit nyanyi? Mbak Uut maju. Kula nyuwun wedal satu langgam para spesial Bu Sukyem. Kalian Bu Hartini sing pundi? Oh iya, Bu nuwun sewu. Bukannya saya menolak rezeki. Terus, nggih, bukan berarti di Matejo menolak rezeki, tapi kula le sowan mriki wis dibayar oleh keluarga Pak Gangsar juga keluarga besar Barokah. Nggih. Menika pundi Bu Sukyem sing pundi? Nuwun sewu. Nah, niki pojokan. Iki ora ateges kok istilahnya mau rezeki ora lagune tak caos sih iki tak balekke weh tak balekke ora tak balekke njaluk tambah 50 aku ya padha wae kowe nggih mriki Bu munggah mriki Bu iya ini penyanyi-penyanyi dangdut juga sudah wah lah kok Ibu mboten ngagem rock enten iki Bu iya Bu mriki Bu mriki Bu karepku ki men nganggo rock ini iki ngono lho iya ini Ibu ini salah kostum ya lho kok bisa lah kudune kan kok ngene iki ya malah ngene Ibu tengah Ibu pun nate kepangi Mbak Uut dereng pun nate pangi Mbak Uut dereng nah salaman dereng tepang Ibu yeah. Kang Asma Ibu Ibu Sukyem Ibu Sukyem lah Bu Hartini sing pundi Bu Hartini yang kan mriko ten mriko nggih niki le paring duit 100 sekelas napa mboten kelas estu lagune nyuwun napa konco tani sing pripun ilir ilir Ibu putrane pinten kale nggih pun keluarga kabeh ape oh lah ora ditanggap awake dhewe wis rabi kabeh matur nuwun matur nuwun lah niki ibuke nusulke sebagian apa oh lah niki iki sing Bu Hartini iya aduh potongannya kayak Yuni Sara ya terus kowe Rafi Ahmad matur nuwun sebentar sopirku nang endi yo Mas Puji halo bawa kaset gak Mas nek nggo kaset aku njaluk kaset nek tanggo hadiah ibu-ibu ki Mas ya tak cawasi kaset gue kenang-kenangan ya oke sebentar tintingnya pelok neme tintingnya pelok neme bentar Bu pantan berikiman Bu sekedap nge sehat selalu le penambang pasir mendampingi bapak pokoknya sing semangat nge ngati-hati nek nambang pasir ngagem katrok sing kandel ya lah ngopo ya Mas kok nek eneng bincil liwat dadi bablas ya ya nge oke sekedap bareng-bareng karo bawang nge ilir ilir 15.000 tandure sumilir kanca tani kang podo makaryo
ing gale tak uce katon subur nyeneng no ati kalis ing sambi kolo sihing gusti kawulo konco tani yakti soko guru negeri uga benteng ing bangsa lagu sing ajeng kula aturke lagu kanca tani niki lagune Mas Mantos jenengan termasuk gemar tembang-tembange Mas Mantos niki Mas Tejo wonten produksi album anyar niki album emas karya Tejo dan Mantos dadi dipaten kaset menika wonten 5 karya ciptanipun Mas Mantos 5 karyane Mas Tejo termasuk stasiun tuku dan lain sebagainya ada kagem panjenengan sing setunggal kagem Bu Artini kalian kula caos woro-woro informasi nggih kanca-kanca ora nom ratu ora gedhe ra cilik sing iso nyanyi monggo ini ada kesempatan ajang pencarian bakat di Matejo dipercaya dari sponsor Suzuki Indojaya sopo sing iso nyanyi silakan daftarkan panjenengan di radio MBS Yogyakarta sing iso nyanyi apik juara 1 itu mendapatkan 1 buah sepeda motor dangdut boleh campur sari boleh lagune mangke jenengan daftar di radio MBS bubar pendaftaran jenengan dicaosi kaset ngeten menika diapalke ana omah sesuk ditampilke utawa diseleksi sing bisa lolos di babak final dipentaskan langsung di XT Square Yogyakarta menika nanti disaksikan oleh Menpora Indonesia hadiah ada 2 unit sepeda motor 1 kategori dangdut 1 kategori campur sari sing iso nyanyi silakan modal awak, modal tenaga wae tindak ning MBS Yogyakarta daftarkan panjenengan iso bergabung bersama kita nggih lagunipun wonten kanca tani ibu matur nuwun nggih ngantos-atos rambuté rasa dawa-dawa biar kayak Yuni Sara ya oke okay. Matur nuwun ibu nggih terima kasih monggo matur nuwun bu terima kasih yuk lagune co ibu senenge kanca tani nyawang tandurane nyambut gawe awak saya seneng atine monggo diajeng Tong
semboyane konco tani yakti asoko buru diwengrap negani goyang sampe pagi asal ae kanggo busuk yang merebu arti ini deh. Muka renok pengendalie dikirim keluarga besar barokah penambang pasir sedoyo. Goyang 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 lagi bro. Ibu senangi konco tani nyanyawa tandurani sambe kono sing gusti mugi-mugi lestari widodo sayo rukun rame-rame gotong royong yo pertama nek yo konco tani yakti soko guru tumrap negarane swara gongso asoe pati untuk dulur-dulur yang di belakang golek nggon sing kepenak ben kabeh iso mirsani ya Dik. Iya. Jane doe aku wes rindu rindu tenane wes rong taun lawas e ora ketemu eling eling dik jamane semono runtang runtung anane ora ono apa sing penting joget bareng-bareng seneng atine dik. Warot ayo nganggo teklek kecemplung kaleng. Timbang golek dik sing apik aluwung balen. Sabar mas mbok sabar ampun kesusu. Dodok yen kesusu. Wes dadi anteping kalebu tak belani jiwa raga tulus sing ati. Sabar mas bola bali wes tak aturi yen go jiwa njur keton ibaning muri. Matur nuwun Bu Sukiem kalian Bu Artini, permintaannya sudah saya kasih.